Aja, lugu-lugu. Aku dadepi wong kene kok. Aja. Tolong. Aja. Tolong. Aja, please. Lah tolong. Stop. Aja, lugu-lugu. Aku dadepi wong kene kok. Aja. Tolong. Aja. Tolong. Aja, please. Lah tolong. Stop. Reng. Iki malah kepiye? Lah kowe malah ora dibayar kok. Bayar. Ya. Iki. Aja. Ora Mas, ora sida Mas. Kok aku gantemi wong kene. Aku Mas. Wis dibayar larang-larang malah bali. Ya Allah. Mari ngono sabar. Padha nyebut, but. Ya Allah. Priwe reng ana apa reng? Lah iki aku malah pada bali tenanan kaya. Lah wong kowe emosi kon bubar. Lah wong nabuhi kok ya ora cetha ora barang. Ora cetok. Ora cetok sing eling-eling ngono sing bendrong ngono sing kricik-kricik barang lah aku ngibinge ya bingung kok ya. Ora ngerti wong lagi sing soro kaya ngene kok. Rasane ngenes nelongso. Lho ngenese piye? Lah aku karo munyuk kuwi malah adi munyuke. Lho sebabe munyuk ning kebun binatang. Iya. Wong nek foto karo munyuk mbayar paling ora 5.000. Oh. Lho aku nang transit difoto karo ibu-ibu belas ora ono sing bayar. Iki jenenge. Wah, aku karo munyuk berarti ya aji munyuke to. Aji munyuk. Ya, Reng. Dalam disyukuri lah kuwi
kowe dijaluki foto kowe arep viral. Lho ya ora Akeh ngono. sedulure. Lho masa aku karo munyuk yo aji munyuke yo melas ngono yo. Kowe sangken ngefan karo Gareng. Seduluran karo warga masyarakat Mendala. Karo masyarakat ana ing Mendala. Iki alhamdulillah wujud rasa syukure warga masyarakat ana ing Mendala. Mendala apa Mendala iki? Mendala ya kena Mendolo ya gitu sing penting aja Bendolo. Ya sing Bendolo ki nang jero no. Iya. Wujud rasa syukure warga masyarakat ana ing Mendala Kidul. Alhamdulillah wau siang sampun dipun ruwat bumi utawa ngrawat bumi men bumine resik saka Sukerto, resik saka Bebolo, saka Molo. Muga-muga ya warga masyarakat ana ing kene masyarakat salah terus. Ada urung bayaran kok bali. Warga masyarakat ana ing kene tansah pinaringan kebagas kewarasan, panjang yuswa, kathah rejeki. Sing duwe utang lunas. Utange akeh kabeh ya banten. Ora ning warga masyarakat kene ora duwe utang alhamdulillah. Perlu diapresiasi ngono kuwi. Apresiasi. Lah ya iya kuwi mau. Iya. Di kuwi mau. Iya. Diapresiasi ora di kuwi mau. Lah ya diapresiasi warga masyarakat kene kompake luar biasa. Ing ngatasé wong jiwane 40 ro kakak iso nanggap wayang. Tepuk tangan. Iki sing perlu dicontoh maring desa-desa liyane. Wong warga 40 ro iso nanggap wayang masa sing liya-liyane ora. Ayo gek nanggap. Promosi kuwi. Lah yo jenenge karo promosi. Nek promosi sing seneng sapa? Hah? Dalange to? Kowe kepengin dadi dalang, nek aku dalange seneng. Wong dalang kuwi paling sepele. Wis ana onine. Jajal. Dalang kuwi artine yo dasar gaweane ringan tur bayarane larang. Yo mesti. Kowe meri. Kumpulan dok 40 juta. Apa ora kepenak. Wong sing paling ora menghormati karo wong ning desa ya kowe dalang. Bisane ora menghormati. Wong nonton mandhep endi? Sing ditonton apa kok diungkurke? Wong ya kaya aku. Piye? Ditanggap yo dikatokke raine kok ngene. Bah ngono. Iki wong menghormati. Ya, Lah. Yo. Setuju ora setuju? Garenge kon dalang. Wah, aku dipadake. Sapele. Hah, yo. TKD aku tak mundur. Ngenyek karo dalang iki kepengen bayarane akeh ki. Lah, wong rok-rok sing dupa 40 juta. Alah. Yo. Paling-paling suluk yo anu gampang kok yo. Sing penting kering dodok karo suluk. Yo. Genten siki. Nyotek dagel. Sik, iki lakone siki apa? Lakone apa siki? Siki lakone Semar Bangun Desa. Wes biasa nek aku Semar bangun MBG. Sing aku viral. Apa ora? Yo. Selawase urip nyong beke dadi dalang jajal mudun. Lah iki mergo ning Mendala kuwi. Jan, kebangetan Pak Lurah Narwan iki. Iki lho, dalange. Iki mancale iki. Anggo mik ora? Iki wis ana. Monggo dipun serampat menika bintang tamune sampun rawuh. Ayo. Bintang tamune kok joget ora, Ren?
Stop. Wah, ono dagelan kok nyetop dhewe iki piye? Dagelan ki siapa sing bayar wong kowe beseng bayari nyong ka. Kowe manut nyong, siki kowe jajan dalang. Yo panayagane kon nabuh drodok-drodok, kok mesti nabuh. Yo siki jajal. Bedahane kowe dadi dalang, iki panayaga manut. Yo, ayo. Naruto. Piye dong? Iki jenenge sapa dong? Sik. Iki jenenge sapa iki? Iki jenenge sapa? Lah wong wayang be ora ngerti jenenge, kepengin dadi dalang. Lah. Lah iki sapa to iki Naruto apa sapa iki? Kowe Puntadewa kowe. Oh, Puntadewa. Nah. Stop. Pun. Saka ngendi kowe, Pun? Aku kestelik MBG wo. Lah kepiye kok mawat ditiliki, Pun? Lawuhe ora petho. Kuwi pelecehan kuwi. Lah dene ana sing kok ngono kok. Kowe pelecehan kuwi wis dianggar karo pemerintah. Heeh, mulane Di sini ya wis diatur, menune wis diatur, kok ana sing ora apik kuwi. mulane kuwi wis dijatah saka pemerintah kudune aja ngasih dilongi. Apane sing delok? Lah yo jatahe kuwi sang umpama jatahe 12.000 ya 12.000. Ya. Kowe kae wayange Iki Puntadewa kes ndunjungi boto kenger. Kowe tuker to tangane to? Kene to. ya, dalang kok ora ana gedhogane, ora ana cempalane. Iki jempol. Ya, terus jenenge udu dalang. Wong dalang kan ngeseng rombongan kon mandek ora gelem mandek, kon mlaku ora gelem mlaku. Lah kok kepengin ngaku dalang bayarane akeh. Lah iki kompak, rombongane nyong kompak. Napa maning? Mandek. Kaya manuke malah karo kowe wong dalange ganti aku kok. Lah mulane. Ayo protes ki. Protes ngaku dadi dalang kudu teng bayari rombongan. Pak Lurah. Pak Lurah, kowe duite Pak Lurah. Kowe jeng nanggap Pak Lurah yo aku njaluk Pak Lurah sik kok. Iki klambine nganti ucul dadi dalang. Yo Cen, nyoto yen wong dadi dalang kowe ora gampang. Wong dadi dalang kowe ngapura. Oke, alah. Wong dadi dalang jebule ki encene ora sepele. Ngatur wong sakmene mbane ya kudu ngerti wayang siji-sijine. Saiki tak ngetes dalange, ngerti wayang ora? Alah dipadake.
Nyong manut TKD barang tetes karo gareng ora apa-apa. Lah yo, siki tak tes yen Yo. dalang kudune ngerti wayang kabeh. Yo jajal arep ngetes apa karo dalang? Wayang sing paling sugih wayang sapa? Wayang sing paling sugih ya jasa muka. Wala utuh dalang. Jasa muka. Ora. Jasa muka wis takon dalang endi kae. Alah, iya dalang wong dalang kaya ora ngerti. Wayang sing paling sugih Sapa? Cakil. Loh. Cakil kok paling sugih wong Tumenggung kok. Cakil kuwi duwe perusahaan helm Cakil. Ono kabeh. Iya ta? Batine ndi sing duwe usaha ora ono. Iya. Wong yen duwe usaha kuwi sugih. Cakil. Cakil. Cakil duwe usaha. Helm Cakil. Mletik kowe reng. Lah iya kok. Siji neh. Apa? Wayang sing paling rasa. Wayang sing paling ngerosa. Siapa ya? Ayo, lah wong dalang kaya malah bingung. Oh iya, wayang sing paling rosa Werkudara. Wala utuh. Werkudara rosa. Ora. Loh, ora rosa. Werkudara ki wah, Warkun Daroh. Lah. Wayang sing paling rasa kuwi wayang sing paling ning ngisor. Hah? Ketindian sakmono akeh ora tolong-tolong. Kuwi rasa. Hop, apalah arti sebuah tepuk tangan kalau tanpa sawiran. Kaya Ya. goro. Wis genten. Piye? Reng, 2000. Piye? genten. Piye? Kowe wani ngetes galang, Lah iya. jane kowe mung butuh saweran, Reng. Ya Piro kowe? itu saweran tapi sedekah ki 2000. Ya alhamdulillah. Ya oleh micin loro, nang gonjangan wong sak keluarga mangan kabeh. Ya, tak takon. Heeh. Iki babagan wayang lho ya. Lah yo, Iya wayang. Wayang sekotak ki. Heeh. Ya. Lah yo, Sing paling tua siapa? sing paling tuwa berarti sing kuni. Hah? Sing kuni. Sengkune ora tua. Adine sing kuni. Siapa? Sengkune ora duwe adik, duwene Mbak Kayu. Oh, uane sing kuni. Oh. Dasar dalang ora apal kowe. Lah wong aku ya dudu dalang ngono mempre yen ora apal. Sapa kowe? Goblok. Ora ngerti aku kok. Goblok kowe. Wah, Dalang sing apa wayang sing paling tua. Kuwi sapa? Cakil mau kuwi. Loh, isone Cakil. Lah untune dawa. Berarti nek untune dawa tuwa. Ya tua, lah untune dawa tua. Lah untune ora ono kok tuwa. Ya. Yo disambi maton. Reng. Piye? Yo disambi maton. Oke, Ayo. niki sinambi guyon maton kalau sinambi dipun paringi lelagon. Yo kayu karo guyon karo lelagon men Ya. ora bosen. Iki yo Pun bisa ana mulai. pundutan. Nggih, niki tak wacane sik. Iki mau aku yo dititipi surat cinta saking ibu-ibu. Apa iki mau sik? Iki malah. Malah Bu ilang Bu surate Bu. Dasare ora metu isine kok ya mulane ilang. Iki sing ora ono sing kon ibu-ibu. Rek dari gerombolan wong edan ibu-ibu menolak tua. Kae wong ning kono. Nyuwun lagu tunggal Denok nomor kali Gadis Kalimantan. Terima kasih. Nggih matur nuwun ugi tensinya. Kita wacane siji pokok siji. Do meteng. Ya. Salah terus. Yo karepe do meteng kaya men pernah. Dumateng ibu-ibu sinden nyuwun lagu saking pemuda Remember. Pupu sito pelok apa iki? Ndi? Oh Remember remaja Mendala. Remaja Mendala diri bersatu. Oh, tepuk tangan buat Remember. Lagunipun setunggal Puspitonolo. Kentir Semilir. Kitir Sumilir, Jarum-jarum Denok Rondo Kempeling. Oh,
Wis mboko siji engko dipinangkani. Khusus Om Huwi. Daya khusus Om Hudi. Uli bangunan Delang Kalung Gadis Kalimantan. Nggih, mangke setunggal boko setunggal dipun pinangkani sarangan kalian Swarawati Madya Laras. Kagem ngaturi suka paring suka, ngaturaken setunggaling Swarawati kang mijil saking Banjarnegara. Wonten Do Nisa Loding. Sepote Mas.